karo Pak Lurah kok ketoke akrab no ada hubungan famili apa piye? Niku termasuk kula kalih Pak Haryono niku beda bapak. Beda bapak. Tapi liya ibu. Tunggal mbah aja-aja. Mboten. Tunggal Nabi Adam. Wah. Lho niku matur sembah nuwun. Wah kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah luar biasa bangunannya apik, lampune padang jadi ngirano banyune belas. Lho lha kula ngurupke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu rano terus kula mbeta obat. Lara apa kok nggo obat? Lho obat tabitke niku lho Mas. Waduh ya ampun. Wah matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng kene anu Pak semampir tangklete Pak Hadi. Lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparingne jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Hadi. Dermawan berarti. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, tasih sepi. Langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 pisan. Wah piantun kok blatere kaya ngono. Terus petok neh ora? Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. Nah, Mas Andi, nggih Pak Hadi badhe tanggapan to? Nggih Pak niki pun wayahe rame. Lah kok ning dhuwitku 500 balekno dhisik. Oh lah tiba